Emang nenek tamu siapa Bu? Konco Facebook, Pak. Oh iya Bu. Kowe emang kok upload foto nyekeli duit karo sepil gaji ratusan dolar. Terus untuk caption ini, alhamdulillah gaji FB Pro bulan ini sudah cair. Semoga nular ke kalian. Iki lho, maksudmu apa? Aku kan izin ya, Pak. Aku jadi konten kreator kan wis suwe, tapi durung tahu gajian. Mulai aku upload foto iki bendarai wis gajian, Pak. Kuwi jenenge hoax Bu, pembohongan publik. Iki nak sing nonton para suhu yang di luar sana, kira bakalan percaya. Alah, nyatane yo enek sing percaya rek. Lah kae mau bunda-bunda dore ini njaluk warah supaya nih iso FYP, iso cepet gajian. Soale sakbare aku upload foto iki, aku darani suhu, Pak. Apa warai apa Bu? Ya butuhe tak warai nek gawe konten ki sing konsisten. Nek aku nek pengen berkembang ya saling SKSD, saling interaksi. Nek gawe konten ki yo gak sah sing susah-susah, sing gampang-gampang wae. Lah wong kan mangan wae iso dadi ide konten kok. Nek bejo yo iso FYP. Aku mau ngomong ngono, Pak. Omonganmu ngono gak menyesatkan Bu? Alah menyesatkan. Lawongan aku kan tiru-tiru konten kreator sing nang Facebook iki ya, Pak. Bisa karepmu Bu? Alah rasa dipikir, Pak. Sing penting aku wis dari suhu. Lagi mau aku entuk jajan saka bunda-bunda. Iki Pak. Roti. Ya kok nasi. Udung. Nah, iki terus gula, Pak. Kayak dukun ae Bu, gak ono gula kowe. Ancen aku dukun kok, Pak. Dukun Facebook. Ayo, Biasa tak ngicipi rotine. jarimu aku ngerehuat, menyesatkan. Lah kok pengen ngicipi roti nih?